Framelens Audio Visual. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang ugi kawula hormati Bapak Ibu warga RT 11 sepindah sumangga sareng-sareng ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah. Kanthi rahmat hidayatipun kita saged makempal wonten acara pertemuan rutin arisan RT punika ing dalemipun Bapak Agus. Salajengipun sholawat ugi salam dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados uswatun hasanah. Mugi-mugi kita pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Kawula badhe maosaken acara arisan pertemuan RT punika sepindah pembukaan kaping kalih sambutan tuan rumah, nomor 3 sambutan Bapak Ketua RT, nomor sekawan saran usul ugi tanggapan, kaping gangsal penutup. Monggo kita buka acara kanthi waosan Al-Fatihah. Salajengipun inggih punika sambutan tuan rumah dumateng Bapak Agus. Wekdal ugi panggenan kula skecakaken menika sambutan tuan rumah. Salajengipun sambutan ugi informasi saking Bapak Ketua RT 11 dumateng Bapak RT wekdal kasumanggaaken. Monggo kita lanjut acara ingkang nomor sekawan inggih punika saran ugi usulan saking warga dumateng warga ingkang gadah usulan lan saran kangge lingkungan RT kasumanggaaken saged diusulaken. Inggih makaten acara wonten ing dalu punika mugi-mugi saged ndadosaken lungguhan kita sansaya sae. Acara pungkasan punika inggih penutup. Mbok bilih anggen kula matur lan mandu wonten ingkang kurang pas boten marani penggalih kula nyuwun agunging pangersami. Makaten pun cekap anggene kula matur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara salanjengipun dahar-dahar kasumanggaaken ingkang warga lan sedaya tamu undangan.